Iladala ora pangling kuwi kaya Bratasena. Ana perlu apa kowe prapo ning negara Pringgendani kene? Apa bakal dibacotake nggone mungsuhan antarane turun Pandhu lawan turun Prabu Trembaka Bratasena? Prabu Harimba tekaku mrene aku ngeterke adimu Harimbi. Kusik di Harimbi tekamu karo wanita ingkang sresti yang marana nanging aku durung tau wanuh. Kakang Prabu, aku adimu Harimbi. Kakang Prabu, adikku Harimbi sifat yaksa, kowe manita ayu banget, aja ngaku-aku kowe. Kakang Prabu, aku Harimbi kang wis berubah sifat merga diruwat dening Dewi Kunti Talibrata. Lan atur muni yen aku wis kagarwa dening Raden Bratasena. Kakang Prabu, Grodha muntak mlir kinetap buku Yayasinipi. Jojo bang mawi ngomengis kumecot padul ning ladi. Bratasena, apa bener adikku Harimbi wis tok pundhut minangka garwamu? Iya Prabu Harimba. Bener apa kang dadi aturi Harimbi? Yo, aku jejering wong tuwa anak mbarep dadi suling Sudarma. Cara carane wong nglamar bocah wadon aku njaluk pitukane Bratasena. Banjur pitukane apa Prabu Harimba? Bratasena lan kowe Harimbi urungokno marang kandhaku iki. Yen aku jejering kakangmu pribadi Prabu Harimba bang urmajong jejodohanmu kelawan Bratasena, nanging jeneng ingsun uga Narendra Pringgendani ingkang duweni kewajiban jaga kawibawan lan aruming asma negara Pringgendani. Bapakku Prabu Trembaka mati saka hastane Prabu Pandhu Dewayana. Kudune aku malas hukum kelawan Prabu Pandhu sak anak turune. Mula pitukane kalakon Lestari dadi bojone Harimbi lamun tok paroki nganggo gulumu Bratasena. Sanglat uripmu kuwi Prabu Harimba, ayo maju leganing aku ngene marganing patimu parat.
Kakang Prabu Harimbo Kakang Prabu sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Iya. Bratasena lan kowe Arimbi. Semono uga kowe Brajadenta. Kakang Prabu napa Kakang? Wiyadiku iki nemu lanang midhanget nopun Kakang Prabu Harimbo. Nalindra pringgondani paring dawuh marang sira saadi-adimu Kadang Braja. Sepisan Raden Bratasena wis nempuh bebasan bedah Prajambayang Putri. Negara pringgondani wis dadi kukupane Raden Bratasena.
sing kaping pindhone kuwi saadi-adimu nganti jaman kapan bae ora kena ngucikake kamuktene negara Pringgondani Gunung Mukti bebarengan lawan Mbak Yumu Warimbi sengkuyungen Mbak Yumu Warimbi lan Raden Bratasena nggone murba negara Pringgondani iki yen nganti ana adi-adiku kang ora mituhu lan wani ngucik kamuktane Pringgondani pun kakang ora ndongake Brajadenta nestoke dawuh Kakang Prabu sing gedhe pangapuramu ya Kakang Prabu iya Harimbi akeh kadangku mung swijing kang tinemu wadon ya kuwi mung kowe kuwi kadang kang tak tresnani sedulur sing dadi kantilaning atiku sukarela pun Kakang munggah oning Pancaka kanggo tumbal kamulyan Wulan Bratasena Harimbi ora jeneng pun Kakang ngalang-alangi kekarepanmu nanging kaya ngene iki abote nggonku rumeksa kaluhuraning negara Pringgondani nganti tak toy pecahing dodo teng ludira putung liganipun Kakang Harimbi Raden Bratasena piye aku titip Harimbi aja mbok sia-sia Raden wis Harimbi Raden Bratasena Brajadenta aku njaluk pamit Yai aku njaluk pamit Kakang Prabu